Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Ibu Wali kelas Ibu Siti Fatimah lan para kanca siswa kelas 11 IPS tunggal ingkang dipun rahmati kalian Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sedaya njunjungaken puji lan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat lan syukur saengga kita saged kempal teng acara rutin pengajian kelas siswa kelas 11 IPS tunggal teng dalemipun kula Zahra Alifia Putri. Kaping setunggal acara rutin dientenaken yaiku pengaji ceramah saking tuan rumah saengga kula bakal micara babagan sedekah saged kagem sapa mawon kanthi sukarela utawa ikhlas. Dados muslim kita sedaya kedah bersedekah menawi harta benda kita kathah sedekah kathah manfaat lan kautamanipun. Kaping setunggal yaiku nampi pahala, kaping loro yaiku saged ngapus dosa, kaping telu yaiku nampi keberkahan lan kaping papat yaiku pintu swarga saged dipun lampahi. Kanca-kanca kalian ibu guru ingkang bagya mulya, kita sedaya kudu kedah bersedekah supados kita saged nampi kautamanipun lan manfaatipun. Menika ingkang kula aturaken cekap semanten kemawon, bilih wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi pengaosan dinten meniki berkah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak utawi Ibu guru ingkang kula hormati lan para sedaya ingkang kula hormati, ing dalem dinten niki monggo kita para sedaya ngucapaken rasa syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita diparingi hidayah marang Gusti. Kula ingkang supados dados tuan rumah wonten mriki ngucapaken matur nuwun kalian para sedaya ingkang sampun dateng wonten pengajian kelas menika. Salajengipun kula ugi ngucapaken matur nuwun dumateng Bapak utawi Ibu guru ingkang sampun ngawontenaken kagiatan pengajian kelas menika. Pengajian kelas menika sampun dipun wontenaken saben sebulan sepisan. Kita saged kumpul kalian saged silaturahmi sareng-sareng. Silaturahmi menika saged ngraketaken paseduluran kula kalian para sedaya lan dados pengajian kelas ingkang manfaat. Lan mugi-mugi kita saged dipun paringi kalancaran. Pengajian kelas menika mugi-mugi saged dipun paringi kelancaran lan kita sedaya saged ngawontenaken pengajian kelas menika saben sebulan sepisan lan kita saged dipun paringi umur ingkang dawa supaya kita dados saged ngawontenaken pengajian ing wulan ngajeng. Lan para siswa saged nyerap ilmu wonten pengajian menika. Kita saged nglebur dosa lan tansah dipun paringi berkah marang Gusti Allah. Mekaten ingkang saged kula aturaken, menawi wonten kalepatan utawi kekurangan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.